Halo, konco peblok kabeh, pripun kabare? Selalu tatungakno, muga-muga konco kabeh iki selalu paring seger waras lan dilancarno rezekine. Bali maneh ning channel oblok-oblok, channel berisi reaction video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Tapi sadurunge lanjut nonton video ini aja lali konco blog-blog iki untuk tekan tombol like, komen, subscribe ben konco kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host of blog-blog iki. Nah, koyo mbak iki cerek iki lagi gelisah pengen bengi. Lah soalnya gelisah aja dari apa sejak esok kawet bengi iki. Sing lanang iki gak ono ngabari, gak ono kabar. Soalnya sing lanang kan kerjane kan yo merantau ya kan. Jadi mbak iki cerek iki selalu cemas ya kan. Kok gak ada kabar, sing dipikirin kan sing aneh-aneh mesti ya kan. Piye keadaane, piye kabare. Jadi omah iki cara gak iso turu. Mergo kepikiran terus. Nah, makane nek iso ibaratnya awak dhewe iki ngasih kabar keluarga. Bos aku ucap, rung ucap. Jadi ben apa yo ben ning omah iki ben ora kepikiran. Jadi ben padha ayeme, sing mergawe iki yo ayem, sing ngenteni ning omah iki yo padha ayeme. Jadi ben padha-padha kan koyo ngono. Oke, kanca-kanca mungkin juga video suka aku, muga-muga kanca kabeh iki selalu seneng lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.